jenengan ning jenengan pantes. Yo tegese awakmu lho dadi gagak semono lawase dadi siden moda. Aboyo ditambahi dhuwurmu. Iki malah jenenge wong sing kirim ora sombong jenenge kuwi hemat tangkal kaya. Jenenge Pak Yoyo. Hemat pakal kaya opo? Iya toh. Oh, Oleh kowe ya. Aku iki udah gak seragam. iya. Setengah meter cukup. Dewi petara itu cukup lama iki dhuwurne iki aku tau sok kayaan iki. Sok Kan lek jenenge sandangan pengagum. iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Iya. Ya patute wong nyaman pun sewu kados Mas Cahyo pideksa. Ngoten niku wis kape sae